Bos, salam merdeka. Kok cuman permen? Tak delikno semongko. Aku ngejali, Pak. Semongko piye ora oleh jar. Delikno iki kanggon Mbak sapa ndek iki. Semongko ndek iki kanggon sapa, Mbak? Tutik pas apa dak jenengan ngomongnya kuwi metu sithik ngono iki. Oh, gak, tapi jak Mbak Tuti, Mbak. Tutik. Estetik bos. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban. Iki semongko pas waya watu. Tak apa ngerti ya? Ngerti ya wong. Mak rene nak. Ini sih. Sama kau lagi. Aduh. Sama kau. Terus semongko watu. Ya Allah. Ada sambel. Gak enak. Udah. Terus tak Tapi so ya. iya lah iki sing mbok dudu iki. Ya wong ndek mang ijek ndirikno. Mbok didelik-delikno ya ora kena. Iki mengi wis nyambel mentah wis dik mung guys. Lagi do mangan. Sambel mentah. Kok mangan enteni wong. Bismillahirrahmanirrahim. Mak. Enggak boleh. Jenengan suwe lho yo kok nyambel mentah. Kak. Tuku jangan, tuku lawah ya dong-dongane ya Cek. Mangan sambal. Masakane dhewe. Ya Allah. Jadi daging. Wes enak. Engko mesti apa kurang. Nek sambelne. Kurang dadi entekno to. Mongko tanpa biji kulitnya kandel. Inae ngurusi HP. Kan arep ya usus lagi sen arep. Padahal sambal sesuai ndek mang. Arep ya. Wis ra ngurusi. Berang. Matang kok ndak mangan. Jangan iki. Wah. Jangan tinggi aja. Malah renu ya. Meresap. Bumbunya meresap. Udah wong mangan sambel iki sampai wabung segane. Gorengan 5.000 untuk 6. Australia ini sama goreng
apa? Pak. Emang juga nggak permisa pengen. Ibu nah. Ambil mentah. Aku jangan asem. Arek tutu itu. Sampai nodong pelo nang murid. Ya Allah mbak blok-blok pijek. Iki bingung. Mak emak kok dikerikiti. Kerikiti apa? Kerikiti pakmu. Dadak dicuri Pak. Lah santiku dipangan tikus iki lah wong apa-apa panganan apa-apa ki nek gak ditutupi iki wah. Kok tikus ya Allah. Iya nah. Nah gimana? Nah. Ya iyalah. Mang ndek terima acak-acak. Lorong ku darane aku. Ora ngurusi mah. Batok. Wong rek kok. Ndodang kaya impor. Rasane luwih malah. Acare cocok. Pak mandek. Janasem. Ambil kenceng. Dan Bang, jangan entek no. Pangan kak dijilati tangane. Sunah Rasul. Tapi jijik apa ora. Tahu itu lah ngurusin. Ngurusin lah anak kok. Nanti Pak juga mbak nanti tak mbak. Wong wis ulah-ulah no korek mangan. Ora ndado mangan. Umur piring yo bingung. Ora ndang mangan lho ngono lho. Kok ngenteni aku wae. Aku ki mangan yo ngenteni wong, Pak. Ben seger ngono. Mangan ngenteni wong, aku ki. Ben seger ngono. Tenan. Dijak ngene iki. Lira guyu. Pangeran paring ana dhuwit sing akeh. Lele part 2. Beduduk ora. Lah esuk sarapan apa? Jalan. Sarapan nama ya? Lah sarapan jam piro? Ki mangan. Jam 6. Jam 6 lagi jam piro wis ana kek sarapan. Ayo mangan. Biasanya sarapannya rapa ijek niki tak pangan ki megah. Tapi mana problem. Jangan enak mangan. Ya Gusti. Kok enak kabeh.
Alhamdulillah mak cek diparingi. Agar waras yo. Mangan krasa enak. Iya Mbak. Nanti buyune apa mangan apa yo kungane Mbak. Gak masak. Kangkung. Harus bubur sak jane mak yo. Mbak buyune tetep bubur ya. Heeh. Nek buyune iki cek susu bubur Mbak. Nek mau cari ping cerekot cari Mbak. Udah yo busuk iki kan. Jeru mak. Busuk iya Mbak. Nek busuk terus linting. Sidik garing. Lah ya wong luka jero njaba jero iki. Kak yo. Ya koyo wong bayi ngono. Ya lah yo lukake kan njaba jero. Sabar. Iya. Nggih mau. Turu wong. Boleh. Bungku tuh. Indah dhewe. Pilek. Mbak Indah yo kesel mah. Aku ndodakne tukang momong moh kok ben. Nggih. Nggih Mbak Indah kadang yo ampun baby sister Roma. Cara golek sing Awake nginep kesel. ngono ku yo Maksud iki ngene lho Mbak. Iya. Esuk kan anak sing gawekno sarapan. Sarapane kinara kuwi lho yo. Maksudnya pamane gak gawekno sarapan kan buke gawekno anake nek sing ngomong ngono. Yo resik-resik. Pokoke kinara iki cukup kinara tok ngono. Maksudnya, nek kinara dijak buke yo yo wis sing gak perlu rak popo. Nek goreng lele iki ngenake bubak Mbak. Dadi mbok sangat ngene. Siripe iki dibuak. biasanya nggih mak Iki lho ngenake buak. insang. Heeh. Insang. Niki buak nak tak buak. Bono. Wes mene iki lho. Mbak aku ndak tahu ya. Kasihan kan Oh cuman sambel akeh-akeh. biasanya mangan saentong es. Lha lu tengah ora tak pijetno ki wis. Gak patek. Yo. Ya niki sirahe ngelu ki apa? Untu apa tukul? Gigi bungsu. Nang sambat ae. Ora iso nambah iki nek untu murung jebrot ngono urung mari ya urung. Pokoke untu intine. Karena memang enten gigi bungsune, enten sing boten. Gigi wekasan ki ya tetep enek lho Mbak kowe iki lho. Kok wong urip iki gigi wekasane tetep enek. Kuwi jenenge nek wong tuwa ndek kae gigi wekasan. Ora nek bungsu ki mbah gak ero aku. Ya bungsu nguri dhewe mak. Nguri dhewe. Bahasa saiki ya ya. Nek basa Jawa iki wekasan. Untu sing entek-entekan. Yo nek wong basane sing alus yo gigi bungsu, gigi terakhir gigi bungsui anak bungsu. Yo umur-umur sakmono kuwi memang. Dari mbokku ndek kae. Lorone ki luar biasa. Mangene muga dadi daging aja dadi penyakit ya Allah. Dadi daging cuma geraras. Sawa kering ya. Sing lele iki gak enak sing gak doyan ya enak enggak. Nah, kuwi apa kok doyan ya? Yo. Kuwi aku Rawit nek kan pangan. ya. Ora rawe. Heeh. Nek dipangan mak ini. Mesti yo mak ya. Heeh. Pamane enak. Pangan. Aku kadang penasaran godhong pelem jek num-num ngono kuwi yo. Dipangan. Juseng ngono enak wae. Lek yo.
Godhong gedang gak ya Nak ya? Gedang niku mak yo untute yo kena. Terusan sing tengah dhewe niku mak. Jadi kan enak kena diolah ya. Ayo tak olahno. Aku iso mbak ngolah kuwi. Enak iki. Mbak semoko mbak. Konten mangan buyak. Cimbara mah rangga pek ya. Tempe, Ya. lumpiane enak. Joknya belum ke mana-mana. Enak tadi. Lah wong luar ki ya aneh ya, Mbak. Ada lumpia. Ya Allah. Warak tenan, Jet. Dadi daging. Semongkone matur nuwun ya, Nduk ya. Muga-muga Gusti Allah sing bales, Nduk. Boleh mak dik ngirali mak yo. Mbak sapa, Nduk ning? Aku muni Mbak Tutik tapi Mbak Tati ngono kuwi. Semongko karo jeruk ya wis dikirimi matur nuwun ya, Nduk. Gusti Allah sing bales. Sesari pun sing betan. Wis gak iso bales apa-apa pokoke. Apa mau masuk tok? Ya Allah Gusti, enak nduk semongko nduk aku gak tau tuku semongko ngene iki nduk. Gede-gede marai. Juga terus. Juga Mbak Puspa. Mbak Puspa nanti pulang-pulang ginting. Nanti kopior. Mak biji kan rata-rata gede-gede. Akeh kopiorin nduk biasanya. Mau ke bahan kubin Mbak Aman. Kadang nek apik. Aku tuku ngene iki arang ya, Kak ya. Nek gak acara. Tenan kok nggih. Udah mak ben tumbas nang pasar sing murah-murah ngono kuwi kok. Nek sing cara mana depan dhewe sing apik iki jarang. Nek gak nek acara. Memang. Nah. Ya, Bang. Kaya ame kok. Semu lupiane jare ruwino. Tak kek iki. Mbak Ida mau tak kek urung dipangani nah. Jangan aku coba ngambil lumpia. Kadang aku Mbak. Di kerupuk biasanya mbek kerupuk. Enak. Semongko. Enak bungket-bungket ae. Ndoke rada rusak iki mau tapi gong badhe. Mbak mangan yang ini iki nyer. Mangan apa ya? Tapi aku ndek iki dicipuki getihku iki pancene anu Mbak serendet iki. Wong Pak Mek gumono. Getih ndek serendet ya piye? Serendet iki piye, Mak? Dados gak sotur ngono, Mbak. Gak iso nang metu. Heeh, itu yang ngantek anu lho. Menambah darah tablet. Belajar ya jangan ngono kuwi. Wong ndek ini aku dicipuk darahku lho. Pisan ngambil obat tambah darah. Dicipuk darahku lho ndek ini wonge sambat. Ini kok anu enggak ada nadi ngene lho Mbak goleki angel. Rada serendet. Halo aku. Jalurane niku ya. Aku angkel seminggu bisa ngambil obat tambah darah. Kok ada wong wedok habis ini produksi darah ini karena kurang aku kok lahiran menteri garam cukup terus main bendulan terus Anek koyo darah tinggi koyo aku niki, Mbak. Kok nambahi. piye Aku kan darah tinggi. cek darah tinggi urung ora tapi pokoknya nek mau wedok iki wajib ngombe tambah darah iki wajib Mane lak kon sekolah dokter iki karepku yo ben koyo anak Hanapi ngene. Ana pindah. iya ya Pokoke anake kok Hanapi iki tak banggakan. susah mat kono melo anake napi yo Iya le aku melok kowe le. kowe sapa dicale Jenenge yo Joshua. Padahal.
Bingung kuliner. Padha ambek sapa? Iya bang. Padha mbek Lina. Joshua Agustin Aulina. Kan cara jeneng kowe, Mbak? Cek cara jeneng kuwi. Lah nek ora gina. Sapa jeneng? Tahun. Dewi Agustin Aulina. Tero. Ya ora. Oh, bisa aro kadang. Dewangga Rafa Benzema. Dimas Zainal Arifin. Lho, piye? Aku sama mudem iki kan. Kene ora tak takake dhisik mungkin ke aro. Mereka gak ero iki wong sadar bocoran yang pekok wong iki. Lah iya. Titik. Iki sekolah SMA. SMP. Umpamane kelasnya loro untuk dhuwur mbak aku, dhuwur kowe. Kadang pekoke padha. Ya wis anune. Wis guys, pokoknya tak isi mangan kudu wajib. Alhamdulillah. Mbok enek sing ndelok, mbok enek sing ndelok, pokoknya semangat wis. Wis aku ape? Ape? Konten liyane ngger ape dil-dilan. Banyak bayarin mbak kok pakai utang. Utang Arek telung minggunan emang. karek telung minggu deh. Gue yo dum-dum gue. Is bos itu akeh. Terus ngongkon maksudnya ngongkon gue lho tapi ngongkon apa mbak? Modin karo Jagali gue diparani nisan dikek duit nisan terus ngono mbak. Maksudnya iki aku ki pengen didikekno lho mbak maksudnya. Anu pas anune niku mah. Aku ki waktuku gak enek ngono lho maksudnya iki. Duit cah cilik. Aku bar kokon wonge turu naus, kesuk utah urung turu sambo gurak-gurak kowe. Urung turu kesuk utah, mboke pilek. Seger waras ki. Kesempatnya seger waras ya. Mangan ndak mbek sambel ndak? Jos kilo gaweanku. Mantap lah. Mancing, Mak. Mancing sapa jagi? Ora mbok pancing ya kantil lah. Waduh mendek pancing, pinjam untuk mancing. Masak nopo? Sambel lombok mentah iki. Kata mami aku mbak mau. Pilek Apa iki? Terus ndak do migak ora enggak aku. Nggono ndak ya wong loro kabeh kok tak kandhani. Pilek kabeh ya aku ya Allah aku ngono. Wis liwat ndak ada liwat. Ora Tamai kinara sik, Mbak. Kinara, iki malah mboke, iki kowe. Dene nggih. Iya. Alah. Lah pre-pre kula gedene kok sebelah tak ngene iki aku ngono. Ndak ora migak ora kowe. Oke. Diusir. Wis parek. Dadah, guys.